Rapi akhirnya hari. Alhamdulillah. Berani teko ke Pasuruan lho. Iya, kayak ngerayano acara manteni Mas Bocis. Rasik dorong bas ya, apa? Apa sih? Tak mau akad. Mau bunda maksudnya kan, mas ma'am ma'amian. Iya, apa juga, apa? Gak mampu sih ya. Action. Mas Bocis mulai. Terus, ini Pak. Harus. Ayo is, Pak. Ayo is, Pak. Hari ini kan nolak-nolak. Iya, wis. Pengantin sunat. Ya, ya, aku tadi manten. Bagaimana kabarnya? Wow. Rapi, ente. Iya, rapi. Kayak kemen. Artis. Ente apa? Rambut, boh. Rapi, kontrol. Pakai nada tinggi. Kita bingung dulu. Biasanya kan kaosan. Iya. Lu penting lirik, ketorek. Lista sih. Aku lo marah-marah. Pakai jambu, boh. Komangan turun. Gila, boh. Enggak mau. Sumpah, iya. Tiki kudung tuh, daerah komen tuh. Tiba sorot atau ke Pasuruan, tadi nong kendeng. Eh, cukup ya? Korek karamin deh. Jalan butir loro lah belano. Sebentar. Oh, iyo, Prabu. Prabu sini baru. Prabu sering. Bang. Dicopot, Cek. Oh, Mbak Lita. Subhanallah, masyaallah, masyaallah. Masyaallah ya. Abi Azizi. Ya rukun. Ukti, ukti. Ane wong tak dalan nek kene sik ta. Sopo iku? Oke, anu po, ambil Mas Bojes sik. Apa get lagu? Yuk sindukur, sindukur. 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 Aksan. Ini saya yang saya. Tapi yang ini gendong. Gak nyongkong. Ini dia apa tarik? Anakku. Mi. Ini anakku ini. Ini aku ini. Lapa. Itu duduk anakmu. Anakku Mi. Gak wajib gendong kusang kok sukit on sisi. Ukti, apa kabarnya Ukti? Baik. Wes iki gak meteng ya. Wong temenan iki. Yo open karo aku kon, digondol wong arek kon bojomu kon. Kesel aku ngene aku iki asli ngene iki kesel iki. Ah kan keliru. Ngene kesel iki. Udah lama aku nungguin. Ayo, ayo. Ayo sing apa iki, sing apa iki? Kenteng apa bayangin oleh. Eh, coba rene lagi. Kenalan tuh tuan. Halo. Kawan tak mari-mari durasi slow. Aksan. Aksan. Aku ku ndok genteng awakmu ku gak boleh opo, Jes. Kon arek wedok-wedok kan. Are iki kan wis kate mbok rapi, Jes. Iya. Ojo ngono. Jaruk tolong jogon iki kon nek kata jogo aku arek iki kon mayu kabeh dikondhong wong arek kon. Iya suwun iki. Aku pisan matur suwun iki yo oleh akeh lho niki buwan iki. Tak gowo yo.
Ojo iki tak gawe aku. Iki tak gawe lu kaji. Apa tak gawe iki ya tak ijolno iki ya. Iki mbok gawe iki tak gawe iki bojomu. Ojo ojo lek. Ya kan. Kaono kok kaono genteng lu ning kene lho. Ojo iki. Yo aku bali lho. Iya. Wis aku tak lanjutno perjalanan tak iki tak joko iki yo. Gak apa-apa yo iki tak joko yo. Iya wis yo. Tolong iki yo joko niki yo. Temenan pon sampe iki kono opo-opo iki kon temenan kon. Kon yo temen tak sambleke mbek botok kon. Yo tak bocal sik aku yo. Tak bocal yo. Ojo dikondeli lho ojo temenan aku. Aku yo iya podo-podo. Podo-podo aku. Lek aku enak ngomong ini aku. Tapi bolo aku dibolo yo terus yo. Wis tak bolo ndak bolo. Berangkat yo. Nangati, ayo, ayo, ayo. Itu sampai telu. Siji, loro, telu. Iya, oh. Ada tiga. Yo, yo, yo. Alhamdulillah, burung sudah dituduh aku ni. Jadi, bah, ditinggal barang aku ini. Soalnya aku tahu penuh genteng ni. Jadi, tulanan apa tu, anak? Enggak tulanan. Nama jalu apa? Jalu es. Es. Ya. Mm-mm. Nanti Mahfud mang. Mbok lho bisa mau. Celuk nih Mahfud teh. Aku. Nah. Aku. Boleh Mahfud teh. Ayo. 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 Aku di gini aku di gini bos. Yo, tak boleh jadi. Yo. Manggarai ini datar. Yo, dari kamar gelem rapote Joko bapak. Peteli. Bener aku di WA selokan gini kok. Iya tiba-tiba cedek gonti wes go mobil ngomong outdoor pernikahan outdoor. Yo outdoor iki. Kali golek e bali bocah. Jalan iki le. Kane lak. Kusuk ya. Yo kok kok ini arek mau isul lo sik pasar. Cepet temen arek. Saya kan yang bocah sih kan, sore sore, opo manir. Ya, prawoni serantai cok. Aduh, dah kira nak panganan ni percaya nak aku. Bocah, ah, kamu tu nak lagi. Ayo, aku buat lagi. Oke. Eh, masa diwaling ini. Sedeng ini. Action. Awo.